Ini pengawalan kelan aku ada toh orang yang daleme bapak ikan menggugati bapak Suwadi bapak Suwadi adalah ibu musim sekali ibu Katimah niki dari kajar aja ditanakan putranipun orang kuali orang bapak Suwadi disunatno untuk basa kono Pak Swadi ini malah nyunati anak kok bisa nyunati dhewe Pak Swadi nyunatno anake nah dileki Asma adik Rafa Rakila Arsap jenenge Arias Arsap dulu aneh kali kok ngono ibu Arsap kok jenenge wae ra karuan kan ngono ae yo ditungakno moga-moga putra sing ditetahake dikirake enggak waras mau beli mau lagi lagi selamat ditungakno waras selamat kali sambiko ora ana rubida apa asin lho ngene asin tunggu ngono amin lho warai aku piye kowe mau muni asin ayo amin amin bener moga-moga bocah iki malah ngarane iki ngene. Padha karo bapake, Bapak Swadi karo ibune. Bu aku gelem mbok sunatno. Mergo iki ora ruwat. Aku tanggapno barungan warga utama. Nek aku ora mbok tanggapno barungan aku ora gelem sunat. Wedi lah wong tuwa iki jenenge anak pola bapak kepraga. Ya wong tuwa kepeksa ning gone Mbak Sumadi. Terus sampai banjir malah sisuk begini lho ini kena malah dibuntul ibu wono ibu pangkawatan moga-moga sakwise bocah iki mau nyuwun barungan wis kalaksanan bengi iki moga-moga diparing ana seger waras amin ana rubida apa-apa wargane Bapak Swadi ya moga-moga diadono marang bilahi caketno marang rezeki ora ana halangan apa-apa uga bocah sing disunate yo endah waras bisa mangku ing pamulangan meneh lho ngono dadi budaya utama karena aku ndedonga sing apik lah kowe iki disampaikan ateges iki Bapak Swadi karo ibuku ora duweni ujar yo ora duweni uni nang iki bocah sing terus barokah itu dheweke niku jarine ning ngene YouTube barang warga utama kan di YouTube terus mungkin adik sing disunatke iki delok ning YouTube barang warga utama mosok nanya ora rumoso dheweke seneng plane bengi dileksanani senajan udan alhamdulillah kalau piro tandang bayarane wis iso iki paling 200 ya 200 ora apa-apa sing 200 iki aku dadi liyane ora ana kowe sambatan tapi kalau salah pas begini ono adik sing disunate malah ono udan
kan suatu dekorasi alam. Orang kena dijaluk ya orang kena dimoi. Mulane muga-muga bisa kitaran ini disertai dengan hujan yang deras. Mudah-mudahan rezekinya Bapak lancar. Seperti bisa nek mantune nanggap baru kan warga utama. Sing guyon maton aku ntok. Lah aku dah. Kowe kan bajil Subasura kan mati. Ora iso. Aku ora iso mati ya. Kabeh menungso ning alam dunya bisa bakal mati. Yo. Aku ora. Sebab apa-apa kowe kok ora iso mati? Bapak KTP ku iso umur hidup kan. Dadi KTP semua hidup. Enggak. Nek kowe ora iso mati peng, besok wong sak dunya ki mati kabeh kowe urip dhewe. Aku dhewe. Kowe urip dhewe. Terus Lah nek kowe ora sing mati sapa, nek kowe mati sing mendem sapa? tengil. Lah gak malah tengah-tengah lho omah dhewe. Wah, aku nek bareng-bareng ae. Lho. Mati kok bareng-bareng. Terus kaya wong berah lho. Oh ngono. Mati barang. Yo. Kudu wayahe. Wong urip ki aja wis tak kowe ditetokno karo oh mati kok ora bisa lu ora ono trimo. Kuwi jenenge ning dia yo mesti kecele. Alah, kecekel. Ayo mulane wong mati ku ora kan dijaluk ya to. Iya. Mulane kok aja njaluk mati. Oh. Ora. Aku ya mati malah ora bagian kaya aku. Lah pamane kok bisa dene ngajar mati. Kowe karo aku wis beda. Bedane. Lho bedane karo aku wis beda. Ora iso apa wae. Lah wong kowe uripmu sedekah ora tau, salat ora tau, sapa musala ora tau. Terus bisa nek mati siarane bongko. Oh. Ora iso, ora apa-apa. Kok bisa diwangi abang karo pengilingi dari loro iki. Iki dene wong iki ya apa? Lah iya mlane ora tau sedekah ora tau ngamal, ora tau salat besok nek mati siarane bongko. Tapi si bongko iku kowe diobong nang neraka. Wah, iya. Ora yo mulane wong urip kudu sedekah lan ngamal. Dhewe nek kaya aku wong sedekah ngaji, besok aku nek mati mesti siarane sedo. Sedo karo bongko ora padha wae. Dhewe Bedane apa? sedo ku sesane wis beda. Lah nek bongko Diobong nang neraka. panase dari pom. Lah kowe nek rokok karo swarga milih ndi? Kalau apa-apa milih swarga. Kowe milih swarga. Aku maloso lho, milih swarga. Lho ngono. Apa aku tanya dari kiai kae. Iya. Swarga ini lho, kono kita apa budaya. Dari betul madeni. Mangan nyepaki, mobil turu ae supane iso dicori. Lah, iku pegane wong keset sembarang diladeni. Iso kowe cetake swarga. Nek wong keset iku berarti ora pikirane mati, ora duwe usaha. Tak kandhani enak lho rokok. Ora iso. Lho. Oh, kowe besok diganjar rokok lho kono usaha sukses. Lho mati kok usaha usaha. Kono kan hawane panas. Enak adol es iku mesti laris. Apa aku wale? Nek wale Ora adol es iki kanggo setor guna setor. Sing iso iku jebol iso panas salah bisa kowe dikeki kulkas lho jero kuburan. Lho kulkas iki terus diatur. Alah setrum kok karo gone matung ya ora setrum. Tapi sukses adol es sukses, kowe nduk rokok malah sugih. Sugih piye? Lho, es laris. Wale. Lah kok iso apa? Kok sing mati-mati. Kok mati iso bukan? Bisa, ora iso do, ora iso nang malam cuma dadi kirim. Kok sore mau. Lah kok gitu ku es kowe. Ngono. Dadi kelihatan akar kancil. Yo, ora kok akal kancil. Iki fakta. Kabeh iki nek uwo panas, mung kowe yo dunya kok mabane panas, adol es mesti laris. Ora yo kono. Lho ngono kok ngono. Tak ngene. Oh ning alam kubur sabur es. Lho malah apik yo. Iya. Ngono gak do es pun. Iya yo. Lah saiki ngene rek. Tidak barang ibu ibu lho. Lah aku tak bayar ketek. Ayo kita ora. Ora. Lah ora gak wis. Lah kowe mulo ta ora? Ora. Ayo padha. Saiki ngene. Iki nek awake dhewe guyon maton, ya kapur sarina masih opo anane barungan. Ini kok kanggo orjon yo gawe ya. Lah saiki kowe nek mau penyanyi ayo penyanyi diundang. Jatuh lu baoso ki penyanyine kuwi mau. Lah iya. Mbak Roso wis dijolo receh-receh. Rede ngerane Mekah. Mekah piye? Padha kuwang. Ngono. Pas gale kabeh kowe kae Suprit arang. Wah, mulai iki mau dijolo receh-receh. Ning receh yo joro 1000 Mbak Roso. Yo paling sih 10.000 ngono. Saiki 2.000 wis ora moto Wis ora moto. Saiki 2.000 wis ora. Kok tadi ke saiki iki saiki salah bar 3.000. Iki nek karo penyanyi ayo diiringi lelagon Apa? Perahu Layar.
Ayo deh, satu deh. Iki artis-artisnya warga utama ya toh. Wonge cantik-cantik. Wedok temenan. Ya. Kowe ora wedok temenan kok arane apa? Anu ora. Apa aura? Aura. Wedok ora lanang ora. Nah. Lah iki artisnya saking warga utama. Iki sing wetan iki walah. Nek tak pandang nek tak make wah nek cara artis Jakarta iki kaya Soimah. Soimah lho ya toh. Ya, dasare wong iki ya. Heeh. Matur Soimah. Wong iki gawe blog ya pinting. Lah nek sing nomor 2 teko wetan iki. Nek di Sawang nek dipahamke bulet di
koyok nom-nomane Rita Sugiarto. Ya. Nah, toh. Lah iki telu iki. Nah. Nek mbok pandang, mbok pandeng, mbok mangke kaya Ardi Jakarta, nom-nomane Ardi Jakarta. Ini Isdalia. Isdalia ya kado ayane. Kado iki Isdalia. Oh. Lah sing pungkasan Iki. Wah, iki. cendek dhuwur. Lah semedhen. Nah, iki nek Ardi Jakarta. Ayo toh. Ayo. Lesti, wah. Lesti malah bapak anakku. Hah? Lu pancen wis dewasa ya wajib duwe bojo. Berkumpul. Ayo, berkumpul. Lah nek niki Pak Bu, Tepano isa. Tepano. Niki mboten artis, tapi pernah masuk Indosiar. Loh, masuk Indonesia. Tapi kena patroli kok. Loh, iya iki aku kok. Nah. Iki aku ora. Iki upamane bernyanyi Jawa Tengah, Tepano, penyanyi Campur Sari. Biola warek opo dano. Koyok babune ditepot. Lho, mesti arek-arek tok. Yo kowe kan nek nipo ditepot. Oh, ireng yo ora ireng gosok ora gosok putih rapi teh kuning ora kuning. Terus ayo kok ditepot. Nyawa mati. Nah, Ora apa-apa. Wong kacane gak loso. bedane kaya aku. Bedane kaya aku. Ngomong-ngomongan kaya Mansur S. Asine ora esi ono. Oh iya. Ora Mansur S SQ. Iki ya kudune dalam aku ning papan kene ning gone Bapak Suwandi ya toh. Ayo. Iki mau Mbak Roso di jare nanti sampean delok lagu napa Mbak Roso? Lah wong e ndok buri malah. Ayo Mbak Roso. Balik. Nah, dikai lawakan sing enak terus diwayah-wayah udan. Wayah udan ngombeni kopi linjejikan kilo sumpah nabi udun capek. Nah, ayo sayang Mbak Novi dikasih lagu apa? Ini kok dijak Mas. Woro-woro berkata orang kelurahan bisa oh sini Ini kok sini. ya satu raja udan nah poro ngelor pergorong ini rana ruang oh nah dikasih porsi ini kagak ada Ayo lagunya apa lho? ayo dikasih nah Mbak orang lagu manuk ibu Ini mana tahu kiai. lagu orang lagu manuk Mana kira ono. lagu saya kepenak oh jadi lagu saya kepenak Penak ya. Mbak Tomo lagu kepenak ono Ora lah. ora ono ayo tiga lagu Sekarang ini iki jambu alas itu. Jambu alas. sing penting sing seneng ya ora penyanyi ini Apa? yo menu nomi ku mau iki senengane jambu alas yo ana jambu alas ada api gunung ya toh yo ana lali janjine mangke rondo mangke dipun aturaken rondo template bapak-bapak ibu-ibu kakak-kakak muda ingkang sampun rekan wonten ing dalemipun Bapak Suwandi yo dikasih satu topang dadi jambu alas yo Jambu alas Hati
Iya. Iki mau sing jenenge jambu alas wae. Ono tembungane ngene. Jambu alas kulite ireng sing digagah jebul wis metu. Ora kan yo kowe. Ada gula, ada semoyo, dadi rondo aja semrawut. Iku sing jambu alas wae. Bapak Ibu, kakak kudo, kakak putri, ini berikutnya kakak wonten ing dalemipun Bapak Swati, keparing wonten ing kaudhangan dalu punika kami sampun paring panglipur dumateng panjenengan dika sami wonten lakon jambu alas. Kalau sing lagu kok karo. Apa jaluk aku pedhekno? Jaluk kali otak. Baloso. Otaknya boten sakit. Ono. Nggih, jaluk tali kota juga. Jaluk tali kota baloso. Tali kota iki tak simpen jero ning ati. Tali kota tresnamu.
janji tresno bukan suci yang ngono bakal suci tresno kalau baik putri ya toh siapa baik putri bapak diri nah orang itu pengen hilang sebelum dibuka baloso nek orangnya baik itu rata petno ya toh aku orang dikei dikei dok ya berikut mbak Tomo ke kali kotan sakit mbak ojo biangnya nek ora kali kotan kali kotan mau ngedelik delik lebu kan opo kali kotan kan dari petani taline dari nalika dene tambur aku sudah di kali jadi dicopot kelalen taline ucul hilang dikaleni rafia Bapak ini pamit saking panjenenganipun Mbah Loso kali kotan ngono dipun aturaken kok menawi Pak menika ana jeneng iki bali ya campur saringan kok penak monggo Mbak Tomo pinangka yaiku miyogo miagane warga utawa yo satu tebak pernah dari panjenengan Bopo Loso ada kali kotan
lali. Nah, tapi nek duit aran dijakno ke ora lali. Ora lali. Duit nek lagu iki aran ditampilke ya mesti ana lali. Boten dados menapa menika nuruti panjenenganipun Mbah Loso nyuwun lagu Tawi Kota. Sampun nglaksanakaken di Mbah Loso nggih. Nah, mugi-mugi Mbah Loso panjang umur, saged waras, sehat, selamat anggone ngomong anak putu lan putra wayah. Nanti paringono kanugrahan marang Gusti. Nah, muga-muga uripe Mbah Loso ayem tentrem, ayem yo. Nek nandur iso metu. Lah nek nandur pari ya iso metu. Nek nandur pari. Nah, kasih wonten lelagon saking Langgam Cipta Laras Warga Utama wonten ing kalodhangan dalu punika ingkang sampun paripur dumateng marang panjenengan sedaya Bapak Ibu kadang muda kakung putri ingkang sampun lenggahan pinarahan lelekan wonten ing dalemipun Bapak Suwandi. Oh
Mereka satu tembang irama qasidah wonten gitanan mobil ing dalu mereka kanthi lagu gitanan adik ingkang sampun dipunedhakaken enggal perwaras sehat selalu nggih wonten karo dengan punika panjenengan para bapak ibu kadang putra kakung putri ugi simbah-simbah ingkang sampun mirsani campur sari cipta laras warga utama. Mbok menawi wonten panyuwun sumangga panjenengan kula aturi matur saking kadang-kadang nggih menika seniwati kan sampun wonten ing ngajeng ing dalu punika senasa Jawa paring pangipun dumateng panjenengan kita sami. Pangadilan, ini biasanya ngadilan ini rodo komplain ya. Pangadilan iki ayo ora mengenal lagu dek. Pasti blokong. Oh, dek ngene kok nyervis dadi pinter. Aku dia ora kenal ya. Dikasih satu langgam, langgam dibawani iki niagane iso ngaso, iso udut, iso rokok. Ya iki spesial langgam Idam Sari, spesial khusus untuk adik sing digitarake. Domong bagus. Dikomongin kursi, memakai baju putih. Adik yang sudah digitarkan. Tapi belum matur nih Pak Kadira, aduh alhamdulillah tak juga lancar nggih. Amin. Iki berdahar nih bawa dok. Nah, iki saking Pak Kadira nyuwun caping gunung mergo hujan awane. Pepujane ngati kaya ngene wong nandang mas moro. Apa wakku dewe lo dewa Jawa teko walas besok kapan katakan jejer lan wong ayo Pomo sirona kodo tanapo prau sasa dorogan papatri hidang sari as moro Sari boyo-boyo kamu materi siapkan. Tapi
Sudah turun oh Bapak Sutris ini dalam ordernya saya Bapak Sutris
Niki artisnya dari ya itu dari Ketoprak Panjiano. Niki Taman Sari Ketoprak Panjiano Bapak Ibu ya. Niki saking dulu bukan Purwodadi tapi wonten ing dalu menika saged sowan rawuh wonten lawatan butuh payah ya. Wonten ing kalodhangan dalu punika peng ya matur nuwun sanget kalian kru dari audio sound system SBR ingkang isih saking Karakowo. Mugi-mugi didongake SBR selalu laris sehat ya toh. Kerune operatornya ya sehat atau audione sound system ya sehat. Terima kasih buat kader-kader SBR Audio yang ikut acara pada malam hari ini. Lepean modering dalemipun Bapak Suwandi sekalian nggih menika wonten pamunggetan kula Bapak Ngadiran ya karo alih Caping Gunung. Iki pesen dan bowo Caping Gunung ya toh. Monggo dijelang ya mangke. Monggo Bapak Ngadiran kula aturaken nggih pamito saking panjenengan Bapak Ngadiran wonten Caping Gunung dipun bawani kalian kadang kula Mas Gepeng. Ki laras. Monggo gede kula Gepeng. Sabar bengi nyawa yen macam nganggo janor une kembang wae pas waktu udah nama capinge cerita apa? aku apa piye? Lho kowe ku piye to? Kok bowo ki piye? Sakritan. Kok sakritan apa ne? Pacitan lho sakritan. Pacitan masa. Pacitan sarwi durung ya aja panas udan panas udan panas ora panas udani kowe ku aleng-aleng capek soan capek inomane payu bene
Iki mau wis kae. Ora krasa aku. Ya ada. Apa-apa ya. Seperti cetak foto ya. Jadi dirampungi boten apa-apa. Iki sampun kulaturaken Bapak Ngadian matur nuwun sanget atas sedekahipun minta lelagon Capi Gunung dipun bawani saking Sanggar Cipta Laras Margo Utama. Ugi dalu menika monggo matur nuwun sanget dhumateng Kadang Audio System SDR ingkang sampun nderek kerja bareng acara pada malam hari ini ya. Iki mau saking Pak Sutris, saking Payangan sampun paring amal sedekah. Ini wong-wonge orang besar. Tapi ambipun korban paring sedekah kepada seniman, seniwati. Mudah-mudahan Bapak Sutris diberi sehat walafiat, diberi panjang umur, atur ing bilahi, cuma paling rezeki. Seperti bisa ketemu di sawer meneh. Dinai lagu-lagon saya Pak Sutris. Lali janjine. Nah, perkembangannya kepetok bunyi kita sesuk wis lali meneh. Nek ngono aja nganti lali. Ojo nganti lali. Wis lali janjine insyaallah nek ketemu eling. Kok udah karo beteng ya. Nggih. Monggo kadang nggih lali janjine. Khusus misal telepon Bapak Sutris.
Bisa datang ke Kopora. Roji, ngomong begini kok. Anjing ini latih kok. Ya, matur nuwun pada Bapak Sudres, ikan sampun katuraken nggih lali janjine saking Sriwati kita asli saking Alban Karangrawa keluarga saking Cipta Laras warga utama. Iki tinggal 2 lagu mangke dipunlajengaken atraksi sulapan kados saben dinane penutup babaring barungan. Ayo Duk, tinggal 2 lagu dikasih ragopo pantesin macemnya kaki paling-palipur dumateng keluarga Agung Bapak Swati sekalian ugi panjangku Bapak Ibu kadang muda ikan sampun kelenggahan pinaraan wonten dari dipun Bapak Swati mugi kaki mardu-mardi kolati kali panjang sampun kaipur kalian Cipta Laras Margo Utomo senaosa niki nggih gamelan barungan kados makaten menggawe wonten objine malah gayeng ya toh. Nggih. Ayo sayang dikasih lagu apa apike? Ada si Dorondo. Oh si Dorondo. Ya monggo. Tiga 2 lagu. Yo sayang Pak Novi. Satu teman campur sari. Ada si Dorondo. Sesuatu kalau Dorondo. Rondo tengah tak cekel lagu. Iya. Oh,
Matur nuwun sanget para kadang Tresna Putri Kakung Putri makaten berwau pungkasaning campur sari Putri Kalugaran Dadu punika kula ing mriki pinangka guyon matur apabila wonten kakiranipun anggen kula ngaturaken panglipur dumateng panjenengan sami kula nyuwun agunging samudra prasawa ingkang ageng wonten ing dalu punika acara candhanipun saking warga utama badhe ngaturaken atraksi sulapan saha katutup dening gelaring budaya tari barengan. Para rawuh makaten wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh.